Sih dawa ya, Nduk. Dipocapne wae. Iya, dipocapne wae. Nek sing baku ya kepiye mrih kabeh kuwi warata, ora ninggalne bakune upama ana keladuk miwah kakehane nyuwun gunging pangaksama ya, Nduk. Ya ora dadi ngopo. Ayo, ora usah ngenteni mengko utawa besok dibacutke lelampahan sing elok kaya mangkene iki ya, Nduk. Permorore mangus wumyung amrangengen Kati karunaning kaspose kang tumingal perang campo samya ngadali ler tatet wilating kota kahwangkung manguncang idi benjang sang Jimi celatin nyong tali wos terus to Surawi logo kaya buta singa ragil paladalah satriya jepapah ngadeg jegrek kaya Tugus Sinakarta sapa bali takon sapa kang dadi jenengmu parat ditakoni ora mangsuli malah ditakon Tumenggung Sewan Ringgit kang dadi jenengku sapa Tumenggung Sewan Ringgit wayange nyewa ya peniti we ya apa bener neng kene iki sing diarani negara Ngamarta ya dasar para nyata. Apa kang dadi abamu? Aku bakal goleki sing jenenge Pandhawa kuwi kaya ngapa wujude. Lan ora liya yaiku Semar Badranaya. Tak goleki yen wis kepethuk kelakon tak poteng-poteng sikile. Tak tugel gulune. Pamriye bakal mbok aturne sapa? Tak aturne bapa guruku Begawan Trilocana. Ora usah goleki sing ora ana, sing ning ngarepmu wae anggapan mungsuh. Babuk. Saiki karepmu piye? Parat murang tata. Sumbarmu kaya wani, dilat wesi abang, bisa nugel wesi kligen. Kelakon ana anak Pandhawa, kelakon wirang ning negaramu dhewe.
Sikrapala kang tumingal perang campur samya dali ler tatet wilating kodo dakwan kong manguncang kiti minjang sangat si mijil
Yo. Oh. Yo. Ah. Go. Edan parat nyangking godhone palaku kok pek apa piye moh wah wah Bondol.
iso mabur ning negara Ngamarta. Hah? Mudhana. Kowe sing munggah. Kowe mudhana. Kowe sing munggah. Aja merang-merangne aku. Kowe sing duwe kekarepan. Mudhun. Kowe munggah. Wah, marat. Wah. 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 Wah.
saya dalu arara sabyor lintangku medhep Disti sonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira Sang Dwijawara lir swaraning madu bronto manyungsung sarining kembang Hong ilahing sekaring bawana langgeng mangkuto mangko kakang ing sidik pangudal-udal ampun dadosaken kagiat sajroning penggalih pun kakang dene kula timbali mangadhep wonten ngarsa kula. Alah dalah perkencang-perkencang Pak wong waru dayang. Nun inggih mboten dados menapa, Hadi Guru. Wonten wigatos ingkang pundi dene paduka nimbali marang pun kakang ing sidik pangudal-udal. Nun inggih kakang nyun gunging pangaksama. Awit anggenipun kula mas paosaken kahanan ingkang sinandhang dening para umat manungsa ingkang mapan wonten ing alam padang. Saya dangu kahananipun saya peteng dedet lelimengan awit wujudipun kawicaksanan satriyaning negari ingkang saya boten cetha. Napa malih wujudipun alam ingkang saya dangu boten saged dipun penggalih, boten saged dipun pikir dening para umat manungsa ndadosaken suda sandang kelawan panganipun dening para manungsa. Kados mekaten Yayi. Nuwun inggih. Lajeng menapa sebabipun dene paduka kok ngantos timbali marang pun kakang kejawi saking kahanan menika? Nuwun inggih kakang, awit saking gedhenipun anggara-gara wonten wujudipun berkahing Gusti ingkang badhe dipun paringaken dumateng manungsa ingkang pantes nampi wujudipun wahyu anenggih wahyu pamong sejati kakang. Nggih panjenengan sing bakal nampa wujuding wahyu pamong sejati hanggene badal bisa paring pitulungan miwah pituduh marang sadengah manungsa satemah bisa ndadekake wujuding tepo palubi kakang. Lajeng sinten ingkang pantes nampi wujudipun wahyu pamong sejati kala wau Yayi? Kula mboten saged paring pawangsulan wonten ing wekdal menika nanging pramila kula ngaturi rawuh paduka kakang ing sidik pangudal-udal supados enggal ngejawantah mapan wonten ing alaming manungsa jenengan bersani sinten ingkang pantes nampi wujudipun wahyu pamong sejati kang sarananipun priyantun kala wau ingkang saged paring pitulungan dumateng titah ingkang nandhang kasangsayan ingkang saged minangka pituduh dumateng titah ingkang boten saged malampah liripun kecalan jati dirinipun
Dene titah menika wau ingkang pantes nampi wujudipun Wahyu Pamong sejati. Jumbuh kelawan naminipun Pamong. Titah ingkang saged ngemong dumateng para priyayi ning negari. Ingkang waunipun tumuju dumateng pepeteng nanging awit saking pituduh saking Pamong sejati kala wau saged ndadosaken pepadang wonten ing negari. Mekaten Hadi Guru. Nun inggih Kakang. Maneh mekaten. Benjang napa pun Kakang dipun aturi bidal ngejawantah wonten ing alam padang. Boten usah ngerantos wekdal mangki. Dinten menika katuran paduka enggal ngejawantah wonten ing Arcapada. Jenengan pirsani sinten ingkang pantes nampi wujudipun Wahyu Pamong sejati. Jumbuh ingkang kados kula aturaken syarat-sarananipun kala wau Kakang. Nun inggih Adi Guru. Mun didhawuh marang pun Adi Guru, kula badhe ngejawantah, kula badhe mandhap wonten ing Arcapada. Daya-daya pun Kakang nyuwun pamit Adi Guru. Gumrojok tanpa larapan pamuji kula tansah humiring marang pun Kakang. Samareka den ayetna semune reka balik Tityani Gandayani begeget ugek sadulita mel. Petro
Wonten dawuh, Pak. Bagong. Dawuh, Pak. Aja ndadekne kagating rasamu. Anakku sakarone dak timbali ya to, Le. Petruk lan kowe Bagong. Nuni nggih mau mboten dados menapa. Nggih, Pak. Pripun? Kowe rak ngerti to kahananing negara saiki kuwi kaya ngapa? Ning ngendi-endi anane mung kisruh lan giduh. Sajake wujuding katentreman lan kamulyan kang maune disandang dening para kawula kuwi sajake kok ilang. Merga kahanan sing saya peteng dedet lelimengan. Akeh wujuding lelara kang anjalari pepejah. Akeh wujuding kasangsayan kang sinandang dening para kawula. Mongko aku tak cerita ya, Dole. Pripun, Pak? Kasumanggaaken. Truk. Ora gara-gara apa piye? Sus meneng kowe. Manut. Aku tak cerita ya. Biyen kuwi aku didunke saka kahyangan menyang alam donya kene supaya aku dadi pamong. Kelakon tenan. Aku ngemong wong-wong sing padha luhur budine. Wiwit jaman Ramayana nganti Mahabharata ya saiki iki. Lah maune biyen kuwi tanah Jawa ya sing diarani tanah Jawawut iki biyen-biyene ora ana menungsa sing ngenggoni. Banjur keprungu Sultan Galbah ing tanah Ngerum mangke rumiyin, Pak. Tanah Ngerum menika pundi? Iki ora tak cetakne sisan iki mengko malah ora ngerti. Ngene. Ing serat Paramoyoga. Ing serat Paramoyoga kuwi wis kaceritakake. Ing tanah Ngerum kuwi yen saiki Turki Utsmani Sultan Galbah kongkonan ngiseni pulo Jawa. Cacahe wong 2 utawa 20.000. Ditumpakne prau utawa baita dijujukne ning Gunung Kendeng. Kuwi itungane taun kene yaiku taun 1 Surya Sengkala. Ora suwe wong-wong mau kena pagebluk akeh sing padha mati mung kari 20 banjur bali menyang tanah Ngerum. Merga urung bisa nyawiji karo kahananing alam ning tanah Jawa kene iki. Lah bareng wong-wong kuwi mau do bali banjur Sultan Galbah kongkonan menyang ulama sing jenenge Syekh Usman Aji Samsudin kondange supaya numbali pulo Jawa. Tekan tanah Jawa ketemu karo wong sing jenenge Empu Sengkala. Sing kondange yaiku Aji Saka. Kiblat papat 5 pancer tanah Jawa kang mapan ana ing Gunung Tidar. Gunung Tidar kuwi saiki kondange ana Kutha Magelang kono. Ditumbali nganti 21 dina. Mula setan-setan sing mapan ning tanah Jawa kuwi mau sak banjure tanah Jawa ditumbali banjur padha mlayu menyang segara kidul. Nah, Syekh Usman Aji Samsudin lan Aji Saka bali menyang tanah Ngerum. Ora suwe dening Sultan Galbah kon bali meneh menyang pulo Jawa. Kon nggawa wong sing padha kuat hawa panas lan bisa ngempet alam sing mapan ana ing tanah Jawa kene. Mula tanah Jawa banjur diiseni wong saka tanah Hindustan sing saiki kondange ning India kono. Cacahe 3.500 ditambahi wong Siem lan liya-liyane. Lah, nalika kuwi ana jaman Kukila tegese jaman bangsane manuk kuwi isih akeh.
panganane mung juawut utawa palawijen. Ya wiwit iku aji saka ngrakit angkane dina, sasi lan sapanunggalane. Nadyan mung dongeng kuna ning iku mau sumbere wis kasrat ana ing Serat Parama Yoga. Lah, kena ngopo to kok dak critakne to, Nger? Jaman biyen kuwi bener tanah Jawa kuwi tanah sing banget wingit kepati paribasan jalma mara jalma mati. Nanging gandeng kabeh kuwi mau wis tumata kanthi prasaja bisa dienggo papan ning gesang ingkang kebak marang kamulyan. Nanging jumujaka ning jaman saiki kok kahanane saya ora cetha, akeh para manungsa kang padha lali menyang jati dirine. Lali karo budayane. Mongko jati dirining manungsa kuwi ya titahing Gusti. Titahing Gusti nanging wis padha lali apa kang dadi kewajibane, temah padha ninggalake panembah, ninggalake darmane nganti kahananing urip saiki padha kebrebekan karo bangsaning pasulayan. Adoh saka katentreman lan kamulyan. Mula saka kuwi Petruk lan kowe Bagong. Iki mau bapak wis dom-dom wujuding redana utawa picis utawa dhuwit marang para kawula sing padha nandhang kacintrakan, sing padha nandhang kesusahan. Mergo tak rasakne sajake Semar iki luwih aji lamun to paring pitulungan menyang para kawula alit. Kawula alit winangun. Merga ngapa? Pun bapak iki minangka pamonge para Pandhawa. Kuwi saiki padha angel dikandhani. Merga rumangsa paling pinter, kawicaksane wis rumangsa paling bener. Mongko durung karuan paring kamulyan marang para kawula. Mula saka kuwi Petruk lan kowe Bagong. Jogonen ya. Jogonen karang kadempel kene iki. Jaganen ewang-ewang ana bendaramu anggone bebeteng kandel. Jagang sing jeru anggone ngreksa negara Ngamarta iki. Aku tak mbacutke laku paring pitulungan menyang para kawula sing padha nandhang kesusahan. Nuwun nggih Pak. Nggih pun ngestaken dawuh. Jenengan sing ati-ati lho, Pak. Jenengan niku sampun sepuh, sampun sayah, kedahipun ingkang paring pitulungan niku kula. Sing wajib dadi pamungki aku. Mongko iki dharmaku, iki kewajibanku. Mula sak bisa-bisane, sak gaduk-gaduke aku dadi pamong. Gawene tukang ngemong iki kudu ngendhaleni swasana. Ora iso meneng lamun to kahananing negara sing saya remek ngene iki. Wis dongakno wae bapakmu iki bali ora mung karyaran, mung kepengin nentremke marang para kawula ya to, Le. Bumi kunjang ganjing langit kelap-kelap. Nurjing caning alis risang maweh gandrung. Sabarang kadung wukir moyang bayen. Krungu dhewe sing didhawuhne bapak. Awake dhewe kudu njaga negara Ngamarta luwih-luwih karang kadempel. Mbok menawa iki ana klilip, ana reget, ndang dilangi, ndang diresiki. Yen ana pepeteng, sak bisa-bisane awake dhewe kudu madhakake ya, Kok. Oke. Wis. Mun didhawuhi bapak, ayo jaga-jaga saben perkamne pendak bengi dileki truk. Ya, wis manut kowe.
sorote pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadana ramu-ramu kalingan ngangrangan sang tiyah manahan kong sumungkam kuling sang kakung rarapo alon wuwosira Babo yayi eman beratentik perang toyayi ulun tadah runtik ulun tadah runtik Ya Istiaki wonten pangantika ingkang dawuh Koko Prabu. Piye? Pun Kakang wis sawetara suwe ninggalake negara Ndarawati merga ngupadi wujuding Kyai Cakra Darsana. Kejaba saka iku pun Kakang uga ngupadi menyang Kakang Semar Badranaya, Yayi. Kadiparan karaharjaning negara Ndarawati. Jak pungkuripun Kakang Mendra saka negara Ndarawati, Yayi. Aduh, Koko Prabu. Anggenipun paduka nilaraken negari Ndarawati ingkang maune namung wujudipun lara. Ngantos sakmenika negara Ndarawati saya peteng dedet lelimengan candrane. Wujudipun lara kala wau satemah dadosaken pepejah dumateng para kawula. Saya dangu, saya larang sandang kelawan pangan tur gaweyan. Satemah dadosaken para kawula ingkang mapan wonten ing negari Ndarawati. Menika sanget mrihatosaken banget Koko Prabu. Kawula aturi paduka enggal kundur dhumateng negari Ndarawati. Mengko dhisik ya Yayi. Iki mengko kabeh bisa uwal saka panandang lamun pun Kakang wis bisa kepanggih kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga pun Kakang Semar Badranaya iku minangka pamong kang bisa paring pituduh marang pun Kakang. Syukur-syukur bagi bisa nemokake ana ngendi dununge Kyai Cakra Darsana, Yayi. Mekaten Koko Prabu. Iya, mula saka kuwi Yayi Setyaki wae baliya menyang negara Ndarawati reksanen karaharjane ya Yayi. Aja nganti ana kelilip sing bakal paring pepeteng saya ndadekake peteng dedet lelimengan candrane negara Ndarawati. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu. Yatri sangka pirangu renangkul ginempit kempit dosang retnaning bawana Ya istri Kandi kok nganti keplayu ana apa Yayi? Aduh ketiwasan Koko Prabu, ketiwasan. Sareh ya Yayi, sareh. Aja kesusu mengko mundhak keseluruh apa kang dadi aturmu. Ana apa? Kok nganti melaremiku sambekanmu keplayu kanthi handelih karuna tetangisan sak dawaning dalan. Ana apa Yayi? Aduh Koko Prabu ketiwasan. Kakang Boing Banon Cinawi. Lho.
Adikku Siwara Sembadra kena ngapa? Kakang mbok Sembadra menika dipun cidra dening wujuding Duratmaka Yaksa Kaka Prabu Batobat. Kok sajake saya ndadra. Sajak saya ndadra kahanan sing ndadekake pepeteng ana penggalihipun Kakang Yayi. Negara Ndarawati semono uga ana pageblok Mayangkara. Iki meneh ketambahan marang adikku Siwara Sembadra kok nganti ilang dicidra dening wujuding yaksa Batobat. Nuni nggih Kakang Prabu lajeng kados pundi? Ngene Yayi. Baliya wae menyang negara Ngamarta. Badhe wangsa kados pundi? Negara Ngamarta menika sasat sampun bedah Kakang Prabu. Para pepundhen kula Pandhawa menika sampun murca saking negara Ngamarta. Putra-putra Pandhawa putranipun Kakang Werkudara menika inggih boten ngertos wonten pundi papanipun sakmantunipun anggenipun tanding yuda kelawan bangsaning para yaksa. Waduh kok kaya mangkene. Negara Ngamarta bedah. Anak-anak Pandhawa uga murca ilang ning ndi parane ora ngerti. Wis ngene Yayi. Yayi Sri Kandi minangka dadi putri ana ing keputren Ngamarta mula saka kuwi pun Kakang njaluk tulung reksanen ya Yayi. Sak bisa-bisane si Adi kudu bisa ngreksa negara Ngamarta luwih-luwih sing mapan ana ing keputren. Mengko lamun wis paripurna kahanan iki pun Kakang bakal sowan ning negara Ngamarta Yayi. Sajak mesake banget. Satria-satria iki kok sajake padha kelaran nglumpruk tanpa daya. Jebabahaning lemah biyo. Gek iki iki sapa? Kok mesake banget biyo kok nganti awake melonyoh kaya mangkono ana pawujudan. Bolong-bolong awake kaya nganti kena siyung. Petak apakne iki? Duh Gusti, awit saking welas penggalih kula nyawang satriya tetiga menika, kula nyuwun berkah paduka badhe maring usada dumateng satriya menika Gusti.
Alhamdulillah. Handeka ya iso tangi ngetokne gagahe. Jenengan iku sinten to, Den? Kula menika putra-putra Pandhawa. Putranipun Raden Werkudara. Semanten ugi kula putra pamadya kula Gatotkaca. Aku Antasena ragile Raden Werkudara. Yo, jebul anak-anak satriya. Lah kok iso jebabah ndepani lemah ana ing tengahing alas niki kok kados pundi to Den jalaranipun? Kala wau kula kelawan adi-adi kula menika tanding yuda kelawan para wujuding yaksa. Ngantos kasor yudanipun satemah kula kontal pabaratan kendang kapracondang. Boten mangertos wonten pundi papanipun. Yo alah. Anggone netepi darmaning satriya direwangi nganti meh mati kaya ngene to, Den. Kula ngaturaken gunging panuwun minangka pembayuning para putra saking Raden Werkudara. Sepisan malih ngaturaken gunging panuwun dumateng Paduka. Paduka ingkang sampun paring musada dumateng kula. Iya, padha-padha ya, Ngger. Paduka menika Brahmana saking pundi? Aku iki pendeta ora duweni papan panggonan. Dene peparapipun Paduka. Jenengku iki Begawan Darsana. Begawan Darsana. Sepisan malih kula minangka sesulih, minangka wakil saka kadang-kadang kula ngaturaken gunging panuwun. Iya, wis ta padha-padha. Jak bisa-bisane pepadaning urip titahing Gusti kuwi kudu bisa paring pitulungan menyang sapa wae. Muga-muga bisa manfaat kanggo kowe ya, Ngger. Wonten dawuh Wa Prabu. Gatotkaca lan Antasena. Wonten dawuh Kakang Prabu. Piye, Pakde? Aku mbok goleki apa piye, Pakde? Mengko dhisik to, Ngger. Kok nganti kowe sak telune ana madyaning alas? Sajake ana wujuding reribet sing mbok sandang, Antareja. Nun inggih, Wa Prabu. Kados pundi malih kula menika minangka satriyaning negari kedah bisa tanding yuda kelawan sinten kemawon ingkang dadosaken pepeteng wonten negari Ngamarta. Banjur nalika wonten ruhara wonten ing negari Ngamarta, kula kelawan adi-adi kula menika tanding yuda Pancabakah. Nanging gandeng kasor yudanipun kula kelawan para adi. Kula ngantos kontal pabaratan meletik boten mangertos wonten pundi papan pedununganipun. Banjur sapa sing bisa nulungi marang si Adi? Aduh, Wa Prabu, boten sanes Brahmana ingkang mapan wonten wingkingipun Paduka. Menika ingkang paring pitulungan miwah usada dumateng kula kelawan adi-adi kula. Atuane anak-anakku tetelune iki ngaturke gunging panuwun marang pandhita. Peparep Paduka menika sinten? Nuwun inggih sinuwun. Nami kula menika Brahmana Darsana. Darsana? Nuwun inggih. Apa sing biyen tau nyimping kae? Sanes. Lah banjur saka ngendi papan padununganipun? Kula menika pendeta Kleyang Kabur Kanginan, boten gadah papan panggonan. Oh, kados mekaten.
Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun nggih. Paduka sampun paring pitulungan dumateng anak-anak kula tetiga. Nuwun inggih. Nuwun inggih dawuh sami-sami. Sagaduk-gaduke kula menika namung saged paring pitulungan dumateng putra-putra Pandhawa menika. Kakang Semar, ya bilahku ngupati paduka Kakang Semar nganti nganglang jagat. Alah ketebus apa? Engket mau yo ning kono mek pindah tancepan rono rene ngono kok. Aduh Kakang nyun gonging pangaksama. Lah ku goleki nganti keplayu-playu. Ngambahe gegono mung ngupati menyang Kakang Semar Badranaya. Anggenipun kula ngupadi marang pun Kakang nganti mboten ngertos wujudipun Purwodaksina Kakang. Nggih, sampun. Lajeng kok nganti ning tengah alas ngene iki golek apa? Mancing apa piye? Boten. Awet kula nganglang jagat menika wau kepanggih madhep mangsor wonten putra kula tetiga menika wonten ing madyaning wana nggih madyaning alas. Kepanggih kelawan pendhita menika. Sopo to? Oh iya. Paham. Banjur gandeng kula sampun kepanggih marang pun Kakang, kula badhe nyuwun pitulungan. Nyuwun tulung apa? Wonten pundi papan padununganipun pusaka kula Kyai Cakradarsana? Ngene iki lho. Wis tak bulan baleni ping pira. Dadi penggedhening negara. Dadi panguwasa negara kuwi kudu titis pamawase. Kudu kebak marang prihatin apa meneh sasi sura ngene iki poso gawe jeneng abang nalika weton lho ket mau jagongan ning kene kok dadak goleki ning ngendi Cakradarsana lah iki sapa rumangsane sing pamawasku Kakang. Lah mula to. Mula aja mung ngumbar marang nafsu. Ya bener, menungso kuwi dikanteni nafsu petang perkara, nanging nadyan to wujuding nafsu kuwi mau ora bisa diilangi to, Gus. Niku sagete namung dipeper, sagete namung dipun empet. Lah nek paduka sagete namung ngumbar wujuding nafsu nggih kados mekaten kahananipun. Wong cetha-cetha. Sinten naminipun menika sinten? Pendhita utawi Begawan Darsana. Lah wong jenenge padha karo pusakane kok sik bingung. Apa ora ngrumangsani? Apa ora nganggo netra batin jenengan mawas menika wau? Aduh Kakang nyuwun gunging pangaksama. Kaya kelangan kiblat merga saking bingungku. Negara Ndarawati kaya mangkono kahanane nganti aku kelangan wujude Cakradarsana. Wis. Ayo. Saiki yen ana pepeteng dipadhangke bareng-bareng. Yen ana reget diresiki bareng-bareng. Saiki ndara-ndara kula Pandhawa digoleki pisan.
golek perangane Pandhawa. Dasar para nyata. Wah! Wah! Nek ora kenek dijak kasar kuwi dijak alus wae. Alusan ae. Iki nek ora dak rampungi kanthi aji-ajiku dhewe, ambok musuh sapa mesti bakal unggul ora mari-mari engko. Ayo, maju nek pancen goleki aku karo bendaraku Pandhawa, mungsuhmu iki dhisik. Kacarita nenggih Kilurah Semar Badranaya ya duda manang munung anggone nglawan tanding wujudipun Narendra Yaksa tansah emut marang purbaning Gusti patin sajroning penggalih mantra rahayu satemah mujudaken wujudipun citra ingkang dadosaken kegiatan nemahi Narendra Yaksa kontal pabaratan.
Aki arep ngomong apa? Kowe iki jenenge Semar Badranaya. Ya Jorodeh utawa Jurudiah Punta Prasanta. Kowe iki dadi lurah ana ing Karangkadempel ya klambe sirang. Iya ora. Semek ngono ya aku nganti waleh. Hah? Apa rumangsamu kowe ngerti samu barange Semar terus kowe nganti supaya aku ki bingung. Supaya aku ki bangga karo kowe ngono apa piye? Hah? Tak kandhani ya. Kowe iki wis penak-penak dadi deluwang. Penak-penak dadi pusaka. Kowe iki ngomong apa? Aku ki menungso. Kok aku dadi deluwange karemu piye? Lah ya ngono, noleo ngiwa. Dhuwur slonjor ae. Kowe iki ngomong apa? Wis ora. Rumangsamu aku gumun karo apa sing mbok ngerteni kabeh ngono. Lah mbok seminggu salin ping 7, aku ora bangling karo sejatine kowe. Iso. Kacarita tanding yudha kelawan Begawan Trilocana ngucap sajroning penggalih kanthi mempangaken wujudipun ayat suci kanthi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma amin. Tuwuh wujudipun cahya abang nemahi Begawan Trilocana badar wujudipun Damus Kalimasada. Pun panggih Den.
ugag sadulita. Mel Dara. Sampun kepanggih wujudipun Jamus Kalimasada. Kakang Semar aku ngaturake gunging panuwun. Nadyan dikaya ngapa? Kakang Semar tansah paring pitulungan marang para Pandhawa, Kakang. Sepisan maneh aku minangka sesulih utawa wakil saking kadang-kadang Pandhawa ngaturake gunging panuwun menyang Kakang Semar Badranaya. Sami-sami, Dara. Sak saged-saged kula minangka pamong menika namung sak kuat-kuate, sak gaduk-gaduke nalar kula tansah paring wujudipun tetulung menyang jengandika bendara kula para Pandhawa. Ngeten nggih, Gus. Kula mangertos nadyanto paduka menika taksih mudha tumaruna taksih timur. Nanging jejeban paduka menika awrat sanget kedah ngreksa karaharjan sing mapan wonten ing negara Ngamarta. Mila anggenipun paduka dados satriyaning negari, dados penggedhening negara kudu tansah kebak marang kawicaksanan kanthi teteken ati kang suci. Tekun ngupaya kelawan ndedonga Gusti bakal paring wujudipun berkah kanthi katekan apa kang dadi sedya jengandika. Sinun. Semar. Matur gunging panuwun. Nggih sami-sami, Dara. Sami-sami. Kula namung saged ngemutaken nadyan dipun kaya ngapa kemawon kula niki namung wujudipun abdi kedah saged paring pitulungan, kedah saged paring wawasan dumateng jengandika bendara kula. Ning ngapunten taksih wonten setunggal ingkang dereng rampung. Babagan apa, Kakang? Jenengan apa mboten mangerton? Lamun to Dyah Banon Cinawi Ndara Ayu Sembadra garwanipun Ndara kula Janaka dicidra dening yaksa.
milahing sekaring bawana langgeng. Kakang Semar, adikku panguwasa tunggal ing jagat Triloka. Guru nuwun inggih Kakang Wismaya. Kok nganti kowe ngejawantah ana ing alaming para manungsa kuwi ana wigati ngopo? Kakang, piye? Haginipun kula nampi wewisik saking Eyang Padawinenang. Haginipun badhe nglarapaken wujudipun berkahing Gusti kang awujud wahyu pamong sejati. Dening kang pantes nampi menika titah ingkang minangka pamong saged paring pitulungan dumateng ingkang nandhang kasangsaran, paring pituduh dumateng titah ingkang nembe nyandang kepetengan, satemah dadosaken pituduh miwah wujudipun patuladan dumateng titah ingkang kecalan jati diri. Pramila saking menika pun Kakang Semar Badranaya ingkang pantes nampi wujudipun wahyu pamong sejati. Keparing paduka kersa nampi Kakang. Lah kok aku sing kudu nampa. Jumbuh ingkang kados kula aturaken kala wau. Sedaya syarat-sarananipun menika sampun manunggal nyawiji kelawan diri pribadinipun Kakang Semar. Pramila kula aturi nampi wujudipun wahyu pamong sejati Kakang. Daya kula nyuwun pamit Kakang Wismaya. Ya matur gunging panuwun. Dadi pripun Sinuwun Darawati? Kula nderek mangayu bagya dene Kakang Semar nampi wujudipun wahyu pamong sejati, Kakang. Alah niku napa? Niku mengitok-etok guru niku wau. Kaya cara kados pundi menika wahyu kanugrahan Kakang? Namung paduka Kakang Semar Badranaya ingkang pantes nampi wujudipun wahyu pamong sejati. Dene Kakang Semar Badranaya ingkang paring pituduh dumateng titah ingkang kecalan jati diri. Pun Kakang Semar ingkang paring pitulungan dumateng para manungsa ingkang padha nandhang kasangsaran, paduka ingkang saged paring pituduh miwah pitulungan dumateng para titah ingkang padha nandhang kasulayan, Kakang. Mila pantes menawi Kakang Semar Badranaya ingkang nampi wujudipun wahyu pamong sejati, dene paduka ingkang minangka pamong, ya pamong sejati kang kudu ngemong menyang para titah wonten ing alam padhang menika. Nggih. Kejawi menika wujudipun kanugrahan ning menika wujudipun kewajiban dhateng kula anggenipun dados pamong ingkang sejati. Pramila anggenipun kula ngemong dumateng paduka bendara kula para Pandhawa, bendara kula ing Darawati ingkang wawunipun ngamarta kelawan Darawati peteng dedet lelimengan menika sampun padhang hanerawang tebih parang muka tebih marang Sambekala sakmenika sampun padhang jinglang tetrawangan Sinuwun. Matur gunging panuwun Kakang Semar awit sedaya pituduh miwah pitulunganipun Kakang Semar Badranaya. Nggih.
Kula namung saged memuji dumateng paduka minangka penggedhening negari Ngamarta miwah Ndarawati. Mugi-mugi sak paripurnanipun lelampahan ingkang sae menika wau saged paring pituduh minangka dasaring gesang wonten bebrayan wonten ing ngalam padang menika. Satemah dadosaken papan pagesangan ingkang kebak marang karahayon. Wahyu pamong sejati kawula suwun dhumateng purbaning Gusti. Wahyu pamong sejati saged tumanja dhumateng kadang kula. Minangka pangarsa desa wonten ing Sri Ganca menika panjenenganipun Bapak Didit anggenipun nyepeng pangarsaning adil miwah kawicaksanan wonten ing desa Sri Ganca menika saged jejeg ajeg kadyodene kekayon saged paring pituduh miwah pitulungan dumateng para kawula sing mapan wonten ing desa Sri Ganca ndadosaken para kawula wonten ing desa Sri Ganca menika saya manggih hayu ayom ayem tentrem bagya mulya salaminya.